Iya, Wonten Mas. mboten? Aku tengono, Mas. Iya, apa to? Aku tengono. Eh, apa iso? Lah geduk apa ora kok? Ya ora. Kok yo Ayo, ngarep sing dibawani, heeh, ben digolekne sik cakepane Nggih. Mas, nek mboten apal. Heeh. Digandrung ya, Mas Victor. Heeh. Victor iki kengguri kaya kuyang lho ya. Rambutnya dawa, Heeh. Kuyang. eh kaya kuyang. Sing nyuwun kok malah mbok angkremne. Jadi kan iki pengen pengen berdiri toh. Ya iya no. Oh, makanya minum kopi Satria dong. Dalam Gung berdiri. Mbak Manohara, lama tidak jumpa kalian panjenenganmu. Heeh. Oh iya. Kok iso malah beker niku lho? Kok beker ki jaran kok ki matamu. Mboten nggih, wong anggune anu kok. Ah, makasih. Feminim. Mosok, Mas. Iya, feminim. Oh. Iya. Lho, sing nonton jenengan, sing ngenteni jenengan banyak kaya ngene lho. Kowe iki ngenyek apa piye to, Mas? Lho lho, kok iso ngenyek piye ki lho? Lah wong sakmene akeh kok banyak iki lho. Keluyuran anggele isih tak sayang Mangkat minang nggonku goleki. Sirat manungsa wong urip ning alam donya ora kena sembrono kudu kumat rawan godha kudu kumat rawan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku sing ayu-ayu dhewe, anakku sing dena diblong limbuk. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo anakmu aku? Leren sawetara ya nok kanggo srana unjal ambekan. Iya, heeh. Nduk, piye? Bengi iki tak ira ora ana tembung kang sarta tembang kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung ucapan lan ungkapan puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi. Iya. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, Hyang Widhi Wasa kang wis malimbarake keberkahan kang sarta kenikmatan. Mangkono ya, Mak. Heeh. Becik nikmat lahir nikmat batin, sehat lahir kang sarta sehat batin. Iya, Mak, iya ngestokake dawuh. Heeh. Moga tanpa nikmat peparing saka Gusti Allah aku kang sarta kowe sak rombongan iya bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Iya, Mak, iya ngestokake dawuh. Heeh. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa? Bengi iki mahargya adicara apa, Mak? Iki adicarane ya tidak lain dan tidak bukan nok ya. Adicarane ora ana liya kejaba mung bersih desa. Wo, bersih desa ya. Bersih desa utawa bersih desa utawa sedekah bumi. Oh, bersih desa utawa sedekah bumi. Kang minangka dadi prasimbol wujud syukure para warga masyarakat, wabil khusus warga masyarakat kang sarta pepunden-pepundenku ana ing laladan Desa Talang, Kecamatan Rejoso, Kadipaten Nganjuk. Oh, ngono ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Ha. Mula wis sak wajibe kang sarta wis sak pase awake dhewe ora ana tembung kang wajib diucapake kejaba mung ngaturake panuwun kang tanpa upama. Bener, ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan, mengucapkan terima kasih yang sangat banyak ya, Nok. Iya, Mak, iya ngestokake dawuh. Kunjuk marang sapa wae? Kunjuk ingkang angka setunggal kula kunjukaken pepunden kula. Heeh. Ingkang angesuwi nun inggih punika ingkang mapan wonten ing Desa Talang, Kepala Desa Pak Kades. Heeh. Ingkang winengku kinurmatan pepunden kula Bapak Suparlan. Oh, mangkono. Heeh, iya ngestokake dawuh. Uga ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan kula kunjukaken dhateng sedaya perangkating desa. Iya. Mengucapkan terima kasih yang sangat banyak untuk seluruh panitia utawa perangkating desa kang wis ikut andil sukses utawa lumadining pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Iya, Mak, iya mangestokake dawuh. Uga ora lali, ora lali. Ya. Mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk sapa, Nok? Ora lali yang pertama ya kuwi kunjuk marang para warga masyarakat, dulur-dulur kabeh kang lenggah ana ing Desa Talang. Ah, ngono? Heeh. Kang ora bisa disebutake siji mbaka siji. Iya, heeh. Krana Bapak Kepala Desa, ya. Bapak Kepala Desa kuwi mung nuruti minangkani nyembadani apa kang dadi panyuwunane para warga masyarakat Desa Talang. Oh, mangkono ya, Nok. Iya, kapara nyata. Wong jernyatane kene kuwi arang wayangan kalamun bersih desa. Mangkono? Heeh. Untuk tahun iki 2026, heeh. Pancen siji kelawan adat saben. Heeh, beda dari yang lain. Iya. Untuk tahun iki para warga masyarakat, para pepunden-pepunden, ya nyuwun ya kuwi tahun iki wayangan satemah disembadani karo pepundene awake dhewe, Bapak Kepala Desa Bapak Suparlan. Iya, luar biasa, luar biasa. Iya. Wong jenenge kepala desa utawa pimpinan desa kuwi Ya kudu nuruti apa sing dadi permintaane warga masyarakat. Wo ngono ya, Mak. Pemimpin kuwi pelayan rakyat. Pemimpin kuwi pelayan rakyat. Mula taun iki padha njaluk wayangan ora angel kanggone Bapak Lurah, ora angel kanggone Bapak Kepala Desa. Iya, Dene sing piniji, dene sing pinatah, kinen paring lelipur awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata. Iya. Kinen paring lelipur, paring hiburan awake dhewe sing ketiban sampur. Heeh, gelar kelir, gantung gong, atur pasugatan, atur hiburan untuk seluruh para warga masyarakat ing Laladan Talang kang bengi iki wis sembodo nganakake wujud syukure para warga masyarakat ing Talang dengan dalam bingkian acara ya kuwi bersih desa utawa sedekah bumi. Wah iya, Mak, iya ngestokake dawuh. Pancen kapara nyata kalamun tontonan wayang kuwi yen dinggo adicara bersih desa kuwi wis sak pase, wis sak trepe, wis sak pase, wis sak trepe kok nok mangkono ya, Mak. Mergo bersih desa kuwi nak wujud syukur, wujud syukur. Wujud syukure para warga masyarakat nek hiburane wayang kuwi ibarate padha karo tumbu oleh tutup. Wo, tumbu oleh tutup. Iya. Jare para sarjana kang sujaning budi, wayang ki nak ora mung hiburan, wayang ora mung hiburan. Wayang kuwi ora mung tontonan, wayang ki ora mung tontonan, nanging ana jerone wayang uga ana tuntunan kang sarta tatanan yang bisa diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Pancen bener kaya mangkono. Bedane seniman dalang karo mubalek ki ning kene no. Oh, mangkono. Nek mubalek kuwi tutur-tutur paring tausiah, paring dakwah langsung bertatapan kepada audien. Oh, mangkono. Ning yen dalang kuwi ngajarne kebecikan, ngejak marang kebecikan, ngedohi marang piala utawa kemungkaran, ora langsung bertatapan karo audien, iya. Nanging dipantulne dhisik lewat kelir, dipantulke dhisik lewat wayang. Oh, ngono. Dadi wayang kuwi media pembelajaran, media tuntunan kang sarta tatanan, tapi tidak menggurui. Ngajari ning ora menggurui, mergo ora langsung no. Oh, ngono. Medang miring, medang miring. Iya. Kabeh ana sajroning wayang dadi pasemon, dadi pasemon. Iya. Mula kaya kandhaku mau ngarep ora mung tontonan ning uga tuntunan kang sarta tatanan. Pancen bener kok no. Apa wae lakone wayang kuwi mesti ngejak marang kebecikan, ngedohi marang piala utawa tumindak angkara murka. Iya, apa meneh bengi iki lakone wis dipaket. Oh, lakone wis dipaket. Lakon bengi iki Rama Nitis. Oh, ngono ya, Mak. Ya, muga-muga bisa karenan ing penggalih para warga masyarakat ana ing Desa Talang lan kanggo panitia iso kanggo jampi sayah utawa tamba kesel. Sing baku ora iso matur akeh-akeh. Bisane aku kang sarta kowe anakku Limbuk. Njurung pandonga kanggo para warga masyarakat ana ing Desa Talang. Ya. Kang wis kasembadan ngadani adicara bersih desa utawa sedekah bumi. Iya. Iya, Mak, iya ngestokke dawuh. Heeh. Dongane biyung, dongaku Mbah Nyumili nok. Iya. Muga-muga seluruh rangkaian adicara bersih desa utawa sedekah bumi Talang yen wis rampung kabeh, iya. Muga-muga kedepane Desa Talang dadi desa sing baldatun, thayyibatun, warobun ghafur. Amin. Gemah ripah loh jinawi, amin. Kerta tata raharja, amin. Murah sandang kelawan pangan, amin. Cinaketo ing kamulyan tinebihna saking bencana alam. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Muga-muga donga becik anyrambahi katentreman miwah kamulyane para warga masyarakat Talang ya, Mak. Ya pancen bener kaya mangkono no. Allahumma sholli wa sallim ala Kabeh bisa. Maca Quran satemene. Kaping 7 salat bengi lakonono. Kaping 3 bongan soleh kumpulana. Kaping 4 kudu gawe kamuwe. Kaping 5 zikir wengi ingkang suwe. Kaping 6 bisa lakoni. Kenceng seruna. Hey. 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 Oi. Hey. Hey. Oh. Oi. Wah, iya. Sowan komplit, sowan komplit. Kanca-kanca paguyuban Sanggar Seni Astabratan no mangkono. Iki komplit sowan. Heeh, kanca-kanca Wira Pradangga Wiyaga utawa pengrawit komplit Astabrata sak sindene isa sowan marak mangarsa disumbutke kelawan semangate para warga masyarakat ana ing Desa Talang. Iya. Panitiane perangkat desane kabeh padha semangat kok no. Iya. Kelir wayang gamelan. Iya. Tera panggung uga gawan borong saka ngomah no, ora ana sing kecicir. Iya, iya ngestokke dawuh. Heeh. Awake dhewe sowan Talang kene fa insyaallah lagi sepisan jiki no. Oh, lagi sepisan jiki. Heeh. Iya ngestokke dawuh. Heeh. Menghibur para warga masyarakat ana ing Kukuban Talang. Iya, senadyan lagi perdana, senadyan lagi sepisan ji iki sowan warga masyarakat ana ing laladan Desa Talang, nanging luar biasa, luar biasa. Iya, apresiasine para warga masyarakat, antusiase para warga masyarakat. Iya. Ternyatane bapak kepala desane wae ya semangat. Iya, dadi warga masyarakate ya semangat, semangat. Iya, wis dituruti karo bapak kepala desa. Heeh. Dadi wiwit sore wis rame no. Oh ngono. Wis tumplek-blek dadi siji ngumpul ana ing bale desa Talang kene. Oh ngono ya, Mak. Ah, ya. Ngaturake panuwun fa insyaallah tambah dulur tambah rejeki, tambah dulur tambah rejeki ngene iki. Aku kang sarta kanca-kanca Astabrata malih tambah dulur. Oh ngono. Wong nyatane ya pisan iki to, Nok. Ya, lagi sepisan iki tambah dulur karo para perangkating desa, karo warga masyarakat, karo pepunden-pepundenku kang lenggah ana ing desa Talang. Iya, Mak, iya ngestokke dawuh. Heeh. Tambah dulur tambah rejeki, tambah dulur tambah rejeki. Iya, Dadi ning kene ya ana sebagian utawa kanca-kanca sing mijil saka Talang kene. Wo ngono ya, Mak. Pengendang utama kuwi ya entuk Talang kene. Wo ngono. Kuwi Mas Arya kuwi. Heeh. Kuwi ya kuwi ya katut babon ning Talang kene. Iya, garwane Mbak Enggar niku, Mbak Anistia Ayu Enggar Sari. Oh, ngono, heeh. Jadi para panitia, bapak kepala desa nalikane rawuh ana ing gubuke awake dhewe. Iya, Mas Arya karo Mbak Enggar ya kepareng ngeterne. Wo ngono, Ngeterne, heeh. Dadi gemateni kaya ngono. Lah iya. Mbak Enggar asli Talang, Mas Arya dadi bojone ya katut ning Talang kene. Wo ngono, heeh. Iya. Dadi nalikane nyalang bapak kepala desa kang serta perangkat panitia Mas Arya sing ngendang kuwi karo Mbak Enggar ya kepareng, heeh, kepareng ngeterne. Ya, Makelari ora. Enggak, iya. Ning kan sing raket karo awake dhewe Mas Arya karo Mbak Enggar. Dadi minangka talang atur. Wo ngono perantara pancatan no. Oh iya ngestokake dawuh. Heeh. Sowan komplit nganti para mbak-mbak lan adik-adik Swarawati. Heeh, Kang Sarto Mbak Manohara iki sing dipilih minangka dadi bintang tamune. Heeh. Ning sadurunge tetembangan kang maneka warna, heeh. Kang Sarto ngaturake bintang tamu utawa Mbak Manohara, ya. Ngaturke tetembangan dhisik ya, Nok. Heeh, langgam-langgaman kanggo ngendoni sumasana. Oh iya, Larase samubarange wis cetha, Nok. Oh iya. Heeh. Ya, Nyuwun bawanipun, heeh, sing pelog barang monggo mardika Mas Heru Linanta. Lah iya, Wiraswara, Wiraswara Astabrata Mas Heru Linanta. Heeh. Iki nek karo Bapak Kepala Desa Pak Suparlan wis peluwek no. Oh. Karo Pak Lurah, wah wis pel galipel ayo. Kaya wong tuane dhewe, heeh. Mas Heru iki lurah ngendi-ngendi ki apal kok. Lurah ngendi-ngendi ki raket kok. Iya. Ya, Ya dibawani sik Mas Heru, heeh, pelog barang. Iya, mangga Mas. Kiraku kowe tan citra merga suwe tak anteni Tembang menika nggih kula kintunaken, kula aturaken sedaya para perangkating desa, sedaya panitia. Heeh, Mugi saged karenaning penggalih lan sedaya para pamiyarsa sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit ingkang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Wo ngono ae. Sing selalu setia mendukung karya-karyane awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata wilujeng lek-lekan wilujeng wungon. Lah iya, Kang Sarto wilujeng midhangetaken. Heeh. Monggo dipun ajengaken, Mas. Layang kinawa maruta. Ngambal ambalangan teni. Wingi kanca-kanca bara paring lelipur saka laladan Tarokan, Geneng Tarokan Kediri. Sesuk diparingi Gusti Allah prei sedina no. Alhamdulillah. Prei nggur sewengi, dinggo keramas no. Oh iya. Dinggo adus keramas. Engko gek mbacut. Lah iya tanggal 3 ning laladan Murang Kare Madiun. Tanggal papate nek ora kleru ning laladan Macanan. Oh iya. Genjeng. Masalah iya. Genjeng terus sesuke tanggal 5 ning semi. Oh iya. Semi Brebek. Iya, semi iki ra patek ketok no. Iya. Ra patek diketokne. Lajeng Mas. Wes suwe hangan teni rasaku hangantu hantu. Ajeng. Pijer krungu samaya helinga yen taan teni. Bablaske Mataraman cara pelok barang, larase pelok barang. Pelok barang Dik Sinta Kang Sarto Mbak Sri Pesek berdiri bersama. Oh iya, ya. Mangga dipun telasaken Mas Heru Linanta. Iya, Kledang kledang lakae bocahe takon. Wilujeng dalu Dik Sinta Widya Palupi. Wilujeng dalu Mas Dalang. Wah, wilujeng dalu Mbak Sri Wahyuni. Inggih wilujeng dalu Mas Ayo. Dalang. Ngaturaken salam muka dimah utawi salam pambuka. Langgamipun jenang gula. Ayo. Sampun samapta ing gati sawega ing diri Dik Sinta. Sampun siaga. Sampun ready Mbak Sri. Sampun. Aduh. Angger Sri rumangsaku saya rene saya hebat. Heeh. Ning ndi saiki angger tanggapan wis ana sing ngeterne bojone. Rumangsaku kudu nggone bojone kok malah ora duwe isin malah los ngono ya. Ayo, wis upama dalan wis dibuka kok. Heeh. Yo, buka celuk, Dik Sinta. Ayo, Kami ajali marang aku iki ya Kang Mas nalikane. Rawuh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Heeh, pasugatan Banyumili. Dik Sinta wau sampun maem, Dik? Sampun. Mbak Sri Wahyuni menapa sampun dahar? Sampun dahar. Weh. Kalian pecel. Weh, pecel lagi. Nggih. Wingi bar ning tarokan, heeh, wingi bar ning tarokan aku sarapan karo sopir, heeh, terus karo sing gender. Lah iya, Terus kombur iki mobil buanter no. Oh iya, Sri, heeh, Sri, heeh, Sri terus wah, iki mumpung anak mo anu, mobil Akbar, sarapan pisan, sarapan pisan. Pisan golek gratisan. Heeh. Mumpung anak Akbar sarapan pisan, iya. Langsung kayak ngepot loh, Mas, mandeke. Apa? Ngepot. Ngepot mumpung anak Akbar, ayo sarapan pisan, sarapan. Lah iya, Jane ya sinden laris ya, Mas. Laris. Nek gratisan senenganmu, Mbak. Iya, mumpung. Piye, Sin? Piye? Jane ya laris. Laris. Napa kok golek gratisan ngono to? Nggih. Lho lho lho, wong bar honeymoon bulan madu ning Bali entek akeh kok. Iya. Ya. Lah ya. Ya terus nih, ya. Ra kelingan zamane biyen Kakang Mas. Kowe janji bungah susah padha dilakoni. Atur sedaya warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing talang. Dadya desa ingkang ayem tentrem, ayem warga masyarakate tentrem kang dadi desane. Jenang kula. Mangga. Yuk. Kowe aja lali marang aku iki ya Kang Mas, nalikane bungah susah sapa sing ngancani. Dek aku tetep tresna lan tetep setia Kakang Mas. Ning saiki banjur mukti kowe kok njut lali marang aku sithik sithik kowe nesu terus ngajak padu. Aja ngono, aja ngono. Dik Sinta, Dalem. Nek pancen sampeyan menika soulmate Mbak Sri Wahyuni, panjenengan Mbak Sri Wahyuni wingi bar bulan madu ning Bali apa ya dioleh-olehi, Dik? Nggih no. Lho, jenengan dioleh-olehi apa? Kaos barong. Weh. Lah. Ngosek to. Wong Sri iki ora pengertian. Lah pripun? Lha wong izin ora melok tanggapan suwe ning Bali honeymoon ki kok ora ngoleh-ngoleh aku lho Lho malahan. jenengan mboten dipun paringi. Belas ora dikeki. Piye to ki? Piye to ki, Sri? Piye to, Jen? Ya, aku sungkan arep mbak engko lek dikira murah. Loh, bukan soal harganya, tapi karena kenangannya. Ijek kok, Mas, tapi gur gantungan. Loh, aku ki ora apa-apa, ngono ki ora ketang sak asbak iki mbok yo gawakno. Oh, asbak Bali. Oh iya, Mas Bimo sing beli asbak Bali. Oh, tuku aku kekono. Oh, iya. Mergo aku arep dalang laris kaya ngopo, kuwi iki asbakku nek ning panggung tetep debok. Oh iya, mula ben iso tak nggo kenangan angger nek mayang, wo, asbakku nek mayang mesti asbak Oh Kosri. iya, nanti tak bawakan ya masih di rumah Wonogiri ya. Ambo to asbake? Ambo gudi, Mas. Oh iya. Tapi angger dienggo ngetek rokok ora anu to, ora. Aduh, Enggak, ora ya. muncrat. Arepmu. Wedan. Oh, wedan. Iya. Telaske. Pancen ra kelingan Zamane biyen to, Kang Mas. Kowe janji bunga susah padha dilakoni. Terima kasih Mbak Sri dan Dik Sinta. Yo, ingkang sampun ngaturaken langgam jenang gula minangka salam pambuka utawi mukadimah wonten ing season limbukan. Iya. Menyelam sambil minum air, maca-maca WA yo nok ngono. Heeh. Assalamualaikum, Mas Akbar. Kula Bunda Angel Heaven saged pinanggihan malih wonten dalu menika dalam keadaan sehat walafiat. Iya. Salam solid, damai, kompak paseduluran kagem keluarga besar Astabrata dari kami FMA Fan Militan Astabrata yang selalu memantau wonten ing live streaming. Oh iya. Sembah nuwun, Mas Akbar, sehat selalu kagem kanca-kanca Astabrata. Amin. Ah, ya. Ana meneh, ana meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, Mas Akbar lan kru Astabrata. Yo. Sehat, sukses selalu, antuk keberkahanipun saking Pangeran. Menawi diparingi nyuwun lagu Ninggal Katresnan, kula aturaken sedaya pamirsa anenggani wonten Astabrata Madi Media. Kula nenggani wonten TKP saking kula Bapak Lasiman. Oh iya. Ana meneh, ana. Assalamualaikum, sugeng dalu, Mas Akbar, mugi pagelaran dalu menika lancar. Menawi kepareng nyuwun lagu Dadi Ati. Lagu menika kagem keluarga besar FMA, matur nuwun saking kula Ibu Suharmi Azza Depok. Oh ya, kurang siji dipisanke. Lah iya. Sugeng dalu, Mas Akbar Temanggung, selalu memonitor monitor Asta Brata, badhe request gending Sambung Wanci Dalu. Yo. Kula kintunaken untuk keluarga besar FMA saking Wahyu Jabrik, semoga Asta Brata tambah sukses. Oh iya, Kanca-kanca FMA fan militan Asta Brata selalu setia memantau no. Iya. Matur nuwun dukungan-dukunganipun. Lah iya, Yo. Saiki ngaturake Mbak Manohara, jumenengke Mbak Manohara. Ah, supaya nggih menika warga masyarakat ana ing laladan nuwun inggih menika Talang ya antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Ya, Mbak Mano, ya jumeneng sepote praon kanca-kanca. Oh iya, Praon kalih ramban mecah sepining swasana ngurmati Mbak Manohara ingkang jumeneng wonten ing sasana budaya. Monggo Mbak Mano, kula aturi jumeneng. Celorot, yo. Hey! Ayo. biasa. Heeh. Wilujeng dalu, selamat malam, wong ayu. Aduh. Wilujeng dalu. Wah. Selamat malam, Mas Akbar. Iya, ya. Wah, Jan, semakin hari kok semakin cantik, semakin hari kok semakin anggun, semakin hari kok semakin mempesona. Mosok. Loh. Bareng dilem kok iso jebrot sound-e lho. Lho, iki ngono kesalahane tukang sound, Mas. Kok iso kesalahane tukang sound? Lha, iki gara-gara mike. Oh, dudu suara panjenengan, ning mike. Mike, Mas. Mike nang apa, Mbak Yu? Mbok iki ketoke kok wayahe ngedol. Wit wingi. Iya, luk. Ah, gimana, Mbak Manohara? Lama tidak jumpa kalian panjenenganmu. Ah. Oh, iya. Kok iso malah beker niku lho? Kok beker ki jaran kok ki matamu. Mboten nggih, wong anggune anu kok. Ah, makasih. Feminim. Mosok, Mas. Iya, feminim. Oh. Iya. Lho, sing nonton jenengan, sing ngenteni jenengan banyak kaya ngene lho. Kowe iki ngenyek apa piye to, Mas? Lho, kok iso ngenyek piye ki lho? Lah, wong sakmene akeh kok banyak iki lho. Maksudnya akeh ngono lho. Lah iya. Akeh. Lah ya wong to. Wong, lah ya akeh ki banyak bahasa anune, bahasa Indonesiane. Menika bapak-bapak, ibu-ibu senes banyak, Mas. Sik, lah Jenengan kok nek dikrutuk wong sakmene mbane lho. Maksudnya banyak kuwi akeh ngono lho. Iki banyak kabeh. Oh, banyake akeh. Lho, maksudnya iki Ternak. Tidak sedikit. Nah, ngono lho. Lah ya banyake akeh tidak sedikit berarti ternak. Duh. Kok ternak lho? Maksudnya wong, wonge akeh. Wis ngono ae wis. Oh, berarti dudu wong akeh. Lho, Piye to, Mas? Maksudnya yo sakmene kae sawangan dhewe wis ngono ae. Menika ingkang rawuh bapak-bapak saha ibu-ibu. Ayo. Ngono lho, Mas. Heeh, bapak-bapak, ibu-ibu. Lah, kok sing delok kok banyak ki kok ya. Iya. Mosok banyak enek sing jilbaban. Jenengan kok ya. Heeh, banyak kreasi. Alhamdulillahirabbil alamin. Menika teng desa napa? Desa Talang. Kata kami sosolen. Heeh, Desa Talang. Desa Talang nggih. Desa Talang. Injih, alhamdulillah. Adicarane bersih desa atau Bersih sedekah desa, bumi. Sedekah bumi. Heeh. Derek ndedonga mugi-mugi Desa Talang pinaringan selalu warga masyarakatnya rukun. Amin. Sedaya warga masyarakatipun panenanipun melimpah. Amin. Ngoten. Pak Lurah ingkang pundi, ngapunten? Lho, Pak Lurah lenggah wonten pundi nggih kula anu. Asmane Bapak Lurah wau? Bapak Suparlan. Bapak Suparlan ingkang pundi, ngapunten? Loh, gagah gede dhuwur pideksa kok. Aduh, dewa, Mas. Dewa. Gede dawa. Siap. Senenganku. Weh. Tenan lho ya, engko nek wis Pak Parlan umpamane Nggih. jumeneng teng panggung, sampean aja kecewa. Lho, lah napa? Lho, mergo gantenge tenanan. Aduh, Sak rombongan kanca-kanca Asta Brata ki nom-nom ketoke cakrak-cakrak, ketoke bagus-bagus. Ning nek musuh Pak Parlan ora ana sak kuku irenge. Mosok, Mas. Saking baguse. Aduh, lah aku kudu ndang pengen petuk iki. Dipapakno nek iso. Oh, sik sik, Mas. Heeh. Alon-alon dhisik. Oh, ngono Iki ya. kan ku bare sik sampai jam 5 isuk. Leh, kok iso men iki lho? Lah nganu mbaturi wong bakul sayur. Ya ora kok iso. Inji alhamdulillahirabbil alamin, Mas, sing mirsani ya Allah. Wah, tenan kok. Jan iso lenggah padha madhep rene kabeh. Iya no. Heeh. Sing pinggir kono setok madhep rono, Mas. Lah kok iso? Nguyuh. Lah, nguyuh ya ora usah mbok omong Mas aku. Lah piye lho? Nguyuh ki penting lho, Mas. Lho, kok iso lho nggur nguyuh, nguyuh yang ambune pesing kok iso penting, mbok penting-penting ning lho. Tau mbok ambu, Mas? Lho. Yo, maksudnya secara adoh ki wis mambu. Pang dalang kok ya ngambu uyuh barang lho jenengan kok ya. Yo kan pas cilikan biyen pas ngompol ngono Oh, ngonten. Mambu pesing. Apa karo ngempet nguyuh ki iso dadi penyakit? Kok iso? Lho iya to, Mas. Mamula, Mas, aku nek nguyuh ki ora tau tak empet. Wow. Tanggapan ning lapangan ngono ki ora ana kamar mandi. Ora bingung, Mas. Kok iso ora bingung? Ora bingung. Ana treke cah sound mandek tak uyuhi. Dadi nguyuhe ning truk. Ning truk ngadeg ngono ae ning ban. Oh. Lah Lah, kadung metu, lah kok treke mlaku, Mas. Lah terus bareng treke mlaku piye sampean? Tutne. Lah Lah kok tukang sound kuyuan. Nyapa? Lho, nguyuh kok arep mlaku ki lho. Lho, mangkane Deni kuwi nek cinta karo aku gara-gara kena uyuhku to. Sik, penonton ora mudeng, Deni iki sapa? Nek kuwi operator sound kuwi duda. Operator sound. Oh, duda niku. Duda, Mas, kuwi. Ngakune. Sik to, biar tidak menjadi fitnah. Apa? Wingi kan kula tanggapan teng Banyuwangi. Alah, ra ngejak aku wae lah. Lho, mboten ngaten, perkarane mboten ngaten. Kok Deni kula jak ning sound-e ora tak jak. Ngejak Deni tok. Oh, Deni niku suwambet teng kula. Piye? Ki lho, Manohara telepon aku ora nek bare. Ngene iki anakku ya risih, wayahe nyambut gawe. Wayahe nyambut gawe kok diganggu. Muni ngono. Muni ngono, Mas. Operator sound niku muni ngono. Oh, lambene terus njaluk ditapuk. Padahal kuwi, Mas, diseni aku. Ndang to, Yang, telepono aku, ndang to, Yang, telepono aku, ngono iki, Mas. Malah nek ora nek Caca malah gegeki ngono. Heeh, Mas. Lah, kok omongne Caca kok Malah iso gene ngepapi barang-barang kuwi lho, Mas. Moto, foto dikirimne sampeyan. Foto nindas ngono kuwi lho, Mas. Moto ndas ya moto ning ndas Lah ya mesti. ndase ngono dhewe. Lah iya. Masa ya ndasku. Ayo mangsaku kok eh. Mas, Piye? iki timbangane apa ki jenenge kelantur-lantur. Lantur-lantur? Aku kan urung tepangan karo Pak Lurah. Ayo no. Karo warga masyarakat kene, karo pemerintah kene. Mbok menawa nek Pak Lurah ki mengke enek apa ki jenenge mengucapkan apa-apa untuk warga masyarakatnya gitu loh, Mas. Piye nek dipun dawuhi? Nggih, Pak Lurah niku minded nyanyi. Oh, ngoten. Memiliki suara emas. Oh. Dadi Pak Lurah wis pun ngendikan teng kula. Pripun? Aku kacek siteng nek bintang tamune Mbak Manohara luwung rasah wayangan. Aduh, Nganti kaya ngono bot-bote ngeboti sampean lho, Mbak. Saestu, Mas? Wah, domongi kok eh. Ayo, co, nek ngono ndang disepoti mawon. Heeh no. Sepoti apa ya, Mas? Lah, apa sing cocok karo Pak Lurah sik? Pak Lurah Wong ngendi? piyantone iki kalem napa piyantone iki kalem napa sigrak? Feminim. Oh, feminim. Cool. Anu, Mas, Mataram, Mataram. Mataram, Mataram. Tak nganu, tak jempute ya, Mas. Jemputan, jemputan, jemputan. Monggo, Mas Arya. Ayo, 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 Monggo, Kang Mas. Monggo, Pak Lurah. Monggo, Bapak Suparlan. Monggo, Kang Mas. Monggo. Weh, luar biasa. Kodok ngorek. Kodok ngorek, Mas. Sampe nek sini. Ayo delok manten, ayo delok manten. Wah, iki. Time sini ya, time sini ya. Heeh, Mas. Pinanganten kekalih. Awake dhewe dadi manten, Pak Lurah. Ingkang kakung pindha Bathara Kamajaya, ingkang putri Kadya Komodo. Kamaratih. Lah yo. Lah iya. Tumindak lon-lonan sang temanten. Ingkang kakung Luruh Jatmika, ingkang putri kados mentok dobolen. Sik to, Mas. Eh, opo? Urung-urung mantene lanang wis nginger wedok iki to. Opo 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 opo. Nah. Eh, Pak Lurah rong metu. Hei. Aduh. Ngaturaken wilujeng dalu, Bapak. Salim rumiyin to kok ya. Oh, cium no ayam. Bathuke dereng. Bathuk, bathuk, bathuk. Hey! Kok malah didungu boy lho. Cek to, Mas. Cek to, Mas. Cek to, Mas. Cek to, Mas. Ah. Pak Lurah ki bathuke ora kok tuwatap ning ngene to. Dikira aku banteng kok iki. Eh alah. Pak Lurah ki Mbak Mano. Dalem. Wedake nemplek bathuk iki lho. Ben ora apa-apa. Engko teko omah ben dikon turu jaba karo bojone. Ya dilapi no, dilapi no. Iki piye iki? Ceritane piye ngono gak genah lho. Allah. Pak Lurah. Dalem. Kok terus melak nyetrum iki lho. Ketoke Pak Lurah ki mbiyen ya senengane banci. Kandhane nek ngeboti jenengan ra iram kok. Ngapunten Pak Lurah, kula lapi seket. Mboten nganu mboten duka nggih. Mboten, mboten. Tapi sekedap mawon. Ah, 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 ah. Kuwi mong apa? Aku ngene iki lak ya malih wedi dhewe to. Wong Mbak Mano nek merintih feminim lho. Lah kok iki mong piye mong? Pak Lurah. Ayo ngono. Iki piye, Pak? Ceritane ngono kok jenengan pikantuk peranaan kayak ngene iki piye? Peranaan ya Allah, nesu nek cara aku marah, nek aku marah ngono kuwi. Masa enek wong watuk pilek kok alhamdulillah ki lho. Lah iya, heeh. Lah timbangan jenengan gak iso watuk, gak iso pilek, terus piye? Oh, nggih Kang Mas. Ah. Berarti Dik diparingi watuk pilek, Dik termasuk Urip. Nggih ta? Berarti nek wong gak iso watuk pilek ki berarti wong mati. Wedi ya. Wedi ya. Piye? Nah, persis kaya sing tak omongne to. Bagus, feminim, cool. Kul gede dhuwur. Gede dhuwur. 1 meter kotor. Loh, tapi Mas, Tapi. Pak Lurah disayangi oleh masyarakat. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Alhamdulillah. Niki nggih pun badene purna lho. Aja purna sik, engko nek purna sik nanggap wayang sapa? Lho lah mangke iki strategine Pak Lurah kok. Dadi purnane nek wis arep anu nanggepe wayang nek wis arep purna ngono. Oh, ngoten. Nak wis purna tak tanggap dhewe. Wah iki lho. Kula jenengan tanggap kiyambak Kang Mas. Jenengan tanggap teng pundi Kang Mas? Engko petunjuke Mas Heru ae. Oh, ngoten. Nah, Oh, niki germone Kang Mas. mestine ngono. Nggih. Masa arep nanggap dadak digermoni gitu. Lho tenan lho kok ya. Iya. Mungkin Anu, ngapunten. Kados pundi? Kula tak tangkel-tangkel kene iki serius karo Pak Lurah. Ngapunten Pak Lurah. Ya karo digandeng no. Nggih, Nah, oh iya Mas. Iya. Cah cilik apa piye kok Iya. Berarti Dik bocah lho. Lho, Iya. tasih bocah. Iya to. Bocah napa Kang Mas? Rondok semu-semu apa wi? Bocah edan. Lho lah kok ngaku dhewe. Layak. Isih umur 18. Untu lho urung tukul. Oh, cobi. Hi. Oh. Lah, Mas, Wah, masa niki dereng tukul, cobi to, urung cobi. tukul, heeh. Urung tukul lho Pak Bawano. Piye njaluk dimut piye? Njaluk urung tukul lho untune. Senengan kula niku golek bojo nggih sing dereng wonten untune ngeten iki. Lho, malahan. Malahan. Oh. Mergane nek ngemut kerih. Maksudnya nek ngemut permen. Permen iso kerih, heeh. Menika acaranipun napa Kang Mas? Alon-alon riyin tasik pemanasan aja kesusu. Acarane napa? Lho, Bapak Ibu. Jadi iki piye to lurah ki? piye to ki jane? Iki jane aku salah lokasi wayangan apa piye to ki jane? Iki jane lurah piye to Mas? Lah acarane apa malah teko rakyate? Apa to ki jane? Lho, jenengan tanglet Ibu. Oh, ngaten. Oh, ngoten, nggih. Nggih. Ngapunten bapak-bapak, ibu-ibu, menika acaranipun menapa? Loh, ngantenan to Pak terus e. Waduh. Menika acaranipun apa? Lho ngantenan nih. Nganteni sinten? Oh, ngaten sinten. Ternyata ya pinter lho Pak Lurah. Piye jare? Nganteni sinten? Ah iya. Nganteni sinten? Lho Pak Lurah. Wah, mengkhianati Mbak Mano berarti. Nah, Pak Lurah sinten? Pak Suparlan. Lurah Suparlan. Iya. Keliru pripun? Lurah Catur. Pak Lurah Catur? Moh jenenge Pak Parlan. Wis diganti bengi iki. Lanjutne golek bolo. Boleh. Nggih, Pak Lurah. Nderek ndedonga mugi-mugi panjenengan selalu diberi kesehatan. Amin amin amin. Pinaringan panjang yuswa. Amin. Selalu sehat, selalu kuat menghadapi warga masyarakatnya. Amin. Kuat apa wi? Loh, Kuat momong masyarakat. momong masyarakat momong menghadapi masyarakat. semua masalah ngoten lho. Tapi Lah penampane iki lho kuat apa? Lah penampane iku kuat napa to, Pak? Kuat nyanding iki ngono lagi. Lah gayane dirayu salting, iya. Kok iso diplek ngene barang iki lho. Lah iya. Mbok yo sing kene. Kok yo. Masa Mbok pilih wonten pamundutan lagu napa Pak Lurah? Heeh. Mboten kagungan lagu. Oh, mboten kagungan. Mboten. Ya bener ora mencipta ngono lho maksudnya iki. Dia Pak Lurah itu tidak mencipta, makanya takoni mboten kagungan lagu. Ya bener. Pak Lurah ki yo nganyelne wong lho. Kok iso nganyelne iki lho? Bojo kowe kanyel kok gak neh jenengan. Nek to. Ya rawuh to iki, ya dirawuh to iki. Rawuh nggih Bu Ibu Lurah. nggih rawuh ingkang pundi Ibu? Oh wonten. Ibu ingkang pundi? Oh ngapunten. Ibu ingkang pundi kok? Piye teki bojone dhewe lho iki? Aduh, wis rahasiane kebongkar ki, Mas. Ketoke bojone akeh. Lah iya. Ngapunten Ibu ingkang pundi Bapak? Ngapunten. Oh kula, ora apa-apa. Ora apa. Aku ndek bojo lurah iki bengkokku akeh. Oke. Heeh. Kang Mas, Bongkok apa? bengkok. Bengkok kok mesti to arahe lho. Oh alah Mas. Niku wau wonten pamundutan apa? Sambung wanci dalu. Iya, ada. Nah, Heeh. jenengan saged Kang Mas. Napa mbok pilih wonten pamundutan Heeh, Pak lagu Lurah itu? napa sagete? Heeh. Kok dereng saged to? Lho. Oh dereng saged. Dereng saged. Nggih pun jenengan nek dereng saged mriki lenggah mriki cobi. Cobi mriki. Digandrung lenggah napa, lenggah Mano? lenggah nggih. Lenggah mriki mboten ana apa. Nah, cobi kula pirsani pun garing dereng. Eh. Iki apa? Maksudnya kan bar tiba terus tak delok lukane. Oh ya, boroke. Nggih, alhamdulillah. Tarik napas. Sing napa kok matur alhamdulillah? Non, Diparingi napa kok alhamdulillah? nggih menawa kok nek disawer. Ngoten lho. Mbok gowo gak? Aduh, atake yo keri pisan. Aduh. Aduh, Aduh, lah iki piye Mbak Mano iki? Aduh, damput keri pisan. Non? Aduh, Bon. Bon, Mas. Ngebon ngene sapa? Anu utang pripun, Mas Akbar? Utangi Mas, sakne Utang Mas. kula Mas. pun kathah kali ini. Mbak pilih mantan pamundutan. Ayo napa Pak? Langgam napa, Kersake Bapak? napa? Kersake Langgam napa? Heeh. Oh, Dangdut. Kok dangdut to? Wah. pemanasan kok ndandut nggih mungkin nek pun panas. Oh, Rock rock. Oh, rock. Lho lho. Dangdut mau malah rock. Mun cah rock, Mak. Training mawon. Malah senenge jerone rock. Oh, cawet. Eh, maksudnya Keroncong artinya. keroncong keroncong. Oh, keroncong. Apa napa? Napa napa, Pak? Aryati. Aryati ki apa to? Aduh. Kleru ki lagu nari. Ngapa lho kok kleru lho? Haryadi ini jaluke. Dah. Hati-hati lho. Nyapa iki, nyapa iki? Pak Haryadi ndak mriki. Lah nggih Pak Haryadi ingkang putih. Pokoknya Pak Haryadi. Oh, Pak Haryadi Pak kali. Rejoso, Pak Haryadi ndak mriki. Pak Haryadi, Pak Rejoso tindak mriki kali Pak Catur wau nggih napa mboten? Nggih, nggih Pak Catur. Nggih, kali Pak Catur monggo. Heeh. Dipun sepoti mboten? Ya no. Sepoti, ayo Heeh, Tris. Ayo. Monggo Pak Haryadi, Pak Catur monggo. Oh, jaluk dijemput nih. Hop, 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 hop. Sakilane, Mas. Eh piye kuwi? Oh, Sakilane, yo. kemudo. Oh, Yo, kemudo, kemudo. Lho, eh. Masya Allah, ya Allah, ya Allah. Iki apa iki? Woi. Woi. Janakane ngantuk. Pak Kades Alun monggo. Oh nggih, kula jempute. Pak Talun. Wong ini guri. Lah iki wonge. Iki cangil apa-apa jane. Lah iki wonge, Mas. Sudah. Iya. Iya Mas, aku rasanya kok diuber Satpol PP. Lah nyapa iki Lah lho? tak cegat terus bae wong ngrene. Ya golek sing sepi kok. Mik nduk, satu-satu nduk. Nduk, ayo. Menika komposisine sampun pas. Heeh, sampun. Sampun. Heeh. Ah, alhamdulillah. Ngaturaken sugeng dalu Pak. Sugeng dalu Mbak Manara. Asmanipun Pak Catur Haryadi. Pak Catur Haryadi Nggih. pidalem. Rejoso. Oh, Rejosone pundi, Pak? Rejoso Kidul Pasar. Oh. Rejoso Kidul Pasar. Ingkang setunggale, Pak. Keparengan asma sinten Bapak? Ingkang Sardi. Sardi. Pidalem? Talo. Oh, talun. Wingi wayangan talun. Kanu Mas. Wes. Oh wis ta. Ning du aku. Oh dalange sampean. Oh, dudu. Lah sapa? Pak Tomin ya. Ya ora apa-apa jenenge. Ora apa-apa wis sedulure Namanya akeh. sedulurnya Nggih, banyak. leres malah senior. Alhamdulillah kok. nggih Mbah. Nek saged taun ngajeng pun sananggap Mas Akbar melih nggih. Nggih, nggih. Duh. Ya aja dah. Oh, ya. Mas Akbar sampun. Oh sampun nggih. Sampun niku pancen bergilir, Harus Pak. bergilir, harus adil nggih Pak nggih. Nggih no. Sing penting tiap tahun nanggap wayang. Wayang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Mbok bilih wonten kata-kata napa monggo Bapak? Ayo, Ngaturaken kata-kata. napa? Oh sampun. Oh nderek mawon. Nderek mawon. mawon. Mbok bilih wonten pamundutan lagu. Heeh. Pak Lurah iki emang lho, Pak Lurah nyuwun Pak apa? Keri Pak Lurah kene Pak Talang keri. badhe nyanyi nih Pak Talang iki. Dalam? Pak Talang. Nggih monggo Pak Talang. Pak Talang mangke mawon, niki keri mawon. Mriki Kang Mas, mpun sah dicekel mike mengke nek jenengan ngomong ae. Piye to ki wong sing digawe kok malah ora entuk Ben ben didhisikne. kene wis saling ngunggahne wong kok. Lah kok mbok lunggone kene iki arep dadi notane wayang apa piye? Kersane Mas, kersane ben nganu angkrem dhisik. Ngono. Monggo Bapak. Pun nderek mawon. Oh, nderek. Mbak bilih wonten pamundutan? Apa Pak tadi? Ada apa Pak? Pak Talun, napa Ora Pak Talun? dunung aku, Pak. Oh iya. Oh, ora dunung, sing penting Wis manut nyampe. mawon, manut mawon. Wis Nggih. Niki wayahe sinten? Napa? Niki wayahe sinten sing dereng? Loh, jenengan seno, napa jenengan kan? Kula keri mawon wong kula germone kok. Oh iya. Oke, Ayo, oke, Nduk, oke. anak-anakku sing ayu. Sing asli talun. Kok talun. Talang. Heeh, ayo Nduk, berdiri Nduk. Kok talun aku ya. Jan. Sik. Sih. Nah. Dua nggih, dua nggih. Dua, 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 Satunya dua. sinten? Ayo kali Mbak Yovika. Mbak Yovika ayo berdiri nduk. Nah iki ya banci ki, Pak. Wah. Asli kok. Endi aku tau roh ora tau. Nggon, Nah. Mana nduk, mana nduk? Aku pokoknya nek urung ana buktine ya urung ngomong. Iya. Ayo, Cek. Sebelah kono. Nah, sebelah kono kae mikir ning kono. Nah. Heeh. Nah. Ning anu, napa niku Mbak Manu pasrah bongkokan kalian jenengan gitu. Oh, ngeten. Heeh. Mobil wonten pamundutan Bapak napa? Nah, napa ki? Lah iki malah sing nyuwun malah mbok angkremne kene piye to, Yu? Ben kapok. Sing nyuwun kok malah mbok angkremne. Jenengan ki pengen pengen berdiri toh? Ya iya no. Oh, makanya minum kopi Satria dong. Dalam Kung berdiri. Monggo, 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 ayo monggo mriki, Mas. Monggo mriki to, Kang Mas. Ngono kok ya nesu. Nesu ngono nesu. Dadi mriki Kang Mas. Nah, ngono. Sampeyan gak teko aku, Mas. Mbak Manohara arep lunga nyang ndi? Arep nyontekne bae. Mriki lho, mriki lho. Mriki tadi mriki. Niku Bapak. Gak aku, Mas aku. Mun sak minggir-minggir mangke nek tiba. Mriki, Pak. Mriki, Pak, mriki. Jenengan iki bagianku. Mas pokoke iso to, Mas. Ngono lho. Nggih, Kang Mas, monggo. Lho, ala untune entek ya cekon nyeluk Mas. Jan enek pokoke. Apa Mbak Manohara iki sing Monggo, cocok, sing cocok. Panyuwunanipun apa, Sik, Bapak? iki mau ana sambung manci dalu. Oh, keri. Heeh, sik. Sigrak-sigrak. Oh sing segera-segera. Sigrak nggih, Pak nggih. Iya no, heeh. Sik tak waca iki mau dadi ati. Heeh, ana Sesuk ae, wi. Podang kuning. Sesuk eh. Lho kok kabeh sesuk ya? Wong wayangane bengi iki kok iso. Terus. Heeh. Ninggal katresnan. Nah, wi lho, Radik. Ah, ninggal katresnan. Heeh. Napa, Pak? Pamundutane napa? Heeh, monggo. Tresno kok ditinggal to, Pak? Lah kaya cek pasal. Piye iki ngejak piye, Mbak Mano? Napa nyuwun lagu napa Kang Mas monggo? Katresnane aja ditinggal. Oh, ngoten. Oh, iya. Nggih napa Iya, no. napa? Heeh. Lah sumangga. Lah sumangga. Lek, lek. Napa, Pak? Monggo to. Heeh. Manut. Wow. Oh, warga masyarakat manut pamundute terus e. Oh iya, anu ditari warga masyarakat Mbak Mano. Heeh. Yang Ninggal di depan. katresnan napa-napa, Bu? Napa podang kuning? Napa Iya. podang kuning? Ninggal katresnan podang kuning. Piye nek nyetel kaset ayo kabeh dikani. Kat ninggal katresnan mawon nggih. Kali-kali. Kali-kali dituruti. Nggih, Iya, ninggal iya, katresnan siap, nggih. siap, siap, siap. Nggih. Heeh, oke, ninggal katresnan. Langsung mawon nggih, Mbak Mano. Nggih, Mas. Ayo, heeh. Monggo. Garapipun manut kanca-kanca, ninggal katresnan, menghibur Ayo. warga masyarakat Talang. Dadeke, ya. Ya. Hey. Goyang, Pak. Yo. Ya. Lho. Ayo, Nduk. Ya. Ojo lali pawalenmu. Uga kang Mas janji-janjimu. Aku kang setya satu tak Yo. ati saelingmu. Yo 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 yo. Nangis sajroning nangis Jaranan, jarane, jaran haji. Jaranan, jaranan, jarane, jaran haji. Mas. Nah, luar biasa. Dintelaske, ya. Ojo lali pawelku. Ojo mono mas janji-janjimu. Aku kang Jos. Alhamdulillah, matur suwun, Pak. Terima kasih ya Pika Mbak Enggar. Laris, laris, laris. Lah. Dan so, Hah? Nggih no. so Podang kuning ta? Dereng sing dereng ngatur. Kok padha sedakep ki adem ki lho Mas megane. Ndang nyanyi podang kuning ke lho. Pripun Kang Mas? Nyanyi apa? Apa nyanyi apa? Nyanyi podang kuning ya? Ah, podang kuning. Oh, podang kuning. Nggih. Gedang kuning apa podang? Kok gedang kuning? Podang kok gedang. Mbak Mano nyanyine terakhir ae karo Nggih, Pak Lurah. Terakhir mawon kali Pak Lurah. Oke, siden-siden sik ya. Siden-siden didhisikne ngesakne dandane awet isuk. Iya, koyo karnaval ya. Sing ngurung sapa Mas? Ayo, Ki. berdua ya. Iya. Heeh, pisan. Sepoti sik, Cok, sepoti sik. Sepoti, Mas, Yo, sepoti, Mas. yo. Mbak Aul karo Mbak Renje. Yo. Wilujeng dalu Mbak Aulia. Wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu Mbak Renje. Wilujeng dalu Mas Akbar. Ah, iki lho wis di berdirikan sini-sini Astabrata. Tenan. Iki mau ya karo Pak Lurah pun diparingi nyeket nyeket nyeket. Alhamdulillah. Matur suwun sik Nduk karo Pak Lurah. Nggih, Matur nuwun nggih, Pak. Muga-muga mugi-mugi Pak Lurah tambah sehat. Amin. Rezekine lancar berkah barokah. Amin. Tahun ngajeng nanggap malih. Amin. Amin. Mengke kalih kula nggih Pak, mungkin kalau dijak malih. Mas Akbar. Mengke bintang tamune Pak, gantos. Aku dijak ora. Nah, lho dijak Bintang ora. tamune gantos. Oh, rewel rewel rewel. Siapa? Endang apa? Langsung Kok malah lemas. ceguken lho, Pak. Aja Anu ceguken. mengke bintang Oh, tamune gak maksudku gantos nggih tidak Pak. ning ndi ngono maksudku. Non. Dijak seset tebu ya ora apa-apa. Nah, Ya dijak tanggapan kok jak wayangan. Tekok Mas Akbar. Sesuk jenengan diaturi Mas Akbar. Alah, pokoke wayang dalange Mas Akbar bintang tamune ora manuara sepi. Sepi. Oh, niku jimat kula, Pak, niku. Tapi kok Nyatane ya iya. ngeten to, rumangsaku sing jenengan pamer riyen kok mboten ngeten iki to. Sik sik, Pak, aja gawe urung-urung lho, Pak. Piye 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 piye. Sik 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 sik. Sik sik, iki kudu digenani lho iki. Iki kudu digenani lho. Piye, Pak? Piye? Piye, Pak? Piye? Lah, mature jenengan kok jadi manuk hara kok wong ngene ngono maksud iki. Lho, manuk hara niku wonten artine. Lah, jenengan tanglet artine napa? Manuk hara niku wonten artine. Artine napa? Manuk yang dipelihara. Oh. Jenengan pengen ngertos manuk kula. Lho, maksudnya manuk isih ning omah Ning ki lho. omah. Heeh. Pripun? Ana sing prahara. Lah, ada lagi loro. Pak iki lho, Pak Catur. Ayo, Nduk, Podang kuning ya. Podang kuning pamundutanipun. Anu sik langgam sik wae. Sik sik sik. Ah, Kula piye, badhe piye? tangkel Pak Lurah. Tanglet to. Pak Lurah, ngapunten, menika Pak Catur kalih Pak Pak Talun ngaten Pak mawon. Talun menika kok diunggah niku badhe diken napa? Sik sik sik, mike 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 mike. Mike didamel, Pak, mike, Pak. Kok iya. Alah, pun sah repot-repot yo yo jenengan yo. Sik. Aduh, ketoke Pak Lurah kene iki biyen yo mantan banci ketoke. Lah, kok wis paseh ngene barang iki lho. Aja, Pak, kersane aku mawon nggih, Pak. Wong anu kok diwajibkan nyawer, nyawero jare. Nyawero to. Ora ngoten lho, Pak. Oh, jenengane. Tiang seni niku mboten angsal lek perkara duit niku. Saru, saru ya, Pak. Saru nggih. Luwih saru neh nek ora nyawer. Ya, kuwi lho. Yo, pedang kuning. Nggih, podang kuning lho, ayo. Buka Nduk. celuk anu langgam sik sik. Langgam sik. Yo. Monggo, Mbak Aul. Dipun bawani mboten nggih? Langsung mawon. Langsung mawon. Selak ning. Ayo, heeh. Yo. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Ayo yo. Goleki sing tak sayang. Ben mobil goleki ora krasa esuk awan nanti wengi. Monggo, Pak. Tak sawang mencok. Yen si podang andudut ati keperangan. Awas. Sun pikantuk. Yen si kocak aduh ati kepranan. Ora mendo atiku tansah pasangan iso aku. Matur suwun. Pripun, Pak, sampun? Dalam? Oh, sing telutok mau situ. Umur sak repot-repot ya ora penak karo Pak Lurah lintune. Ono apa to, Pak? Oh, ngaten ya Allah. Ampun sarepot. Sembah nuwun kula dongakne muga-muga panjenengan munggah swarga nggih, Pak. Amin. Pengen munggah swarga mboten, Pak? Oh, mboten. Oh, nggih pun nek ngoten. Sik to, Pak Lurah ora nyanyi, ora nyanyi to? Ora nyanyi. Ora nyanyi. Jadi ini pengen munggah swarga. Oh, alah ya wis alhamdulillah plaris plaris plaris. Laris. Eh lah, banci ya kok modal ngene wis laris. Mangsaku kok. Sampeyan sing nembang apa? Menika pamundutanipun Loh, banyak tadi sudah saya sebutkan semua kok iso. Sambung wanci dalu. Boleh, heeh, dadi ati ya entuk. Monggo, monggo bebas mawon. Sembah nuwun nggih, Pak, mugi-mugi saya kebak rezekinipun. Amin. Alhamdulillah. Alah, aku tak kek kene ku mbok pek. Wis sampe ora. Anu tak kekne bojoku nya yang. Sapa? Ki nanya yang. Ngene iki aku tak duwe kabeh kok, Mas. Mau sing ibot to? Heeh, nya yang sayangnya. Nya. Oh, sing operator harus sing ibot. Diparingi. Nah ngene iki didum-dum, Pak, mugi-mugi rezekine iki saya kathah ya to, Mas. Iya, no. Nah iki bagianku. Mlebu celengan. Wo, celengan. Ya. Ah, operator rasanya Pak gak mbok kei ya. Oh, tepanggah Mas aku ki. Oh iya. Heru pengen sesuk sanggulan. Rumah aku wae. Apa sambung aja dalu ke? Sambung wanci dalu dipun bawani mboten? Boleh. Heeh, no ben pamer suarane panjenengan kok iso. Nggih. Heeh. Nek polisi Mas wedi aku. Ora undangan niku. Oh. Polisi tadi. Kok pendek polisi. Mboten Pak, kula mboten Pak. Mboten kula pun mboten teng guyangan Pak. Mboten Pak. Eh, sambung wanci dalu jaluk dikancani apa piye? Sapa? Lho, Victor. Oh iya. Enek Mas Victor, ayo Mas Victor. Ayo no. Ayo, ayo berdiri nah. Berdiri, Nak. Alah bocah kok sak cuke luntuh. Ayo Mas. Nah, alah. Elek-elek iki yo duwe nyawa lho. Lho, piye to wong ya umate Allah kok. Malah kaya ditindik barang kupinge. Ya ben sangar anu kok. Oh alah munggah krengkelan gayamu pitung wong. Ya. Nah, monggo Kang Mas. Apal mboten Mas Victor? Napa mbok maca ya gak apa-apa, membaca. Napa? Bawane sambung wanci dalu apal mboten? Nek mboten apal mbok membaca mboten napa-napa. Heeh, Mas, Dalem. Gak nekoni aku arep ning ndi? Mbak Mano badhe tindak pundi? Alah badhe ngingon kucing niku. Iso kucing. Kucing kok rambutnya dawa, Pak. Lah iso. Lho kucing angguran. Oh, anggur. Oh, iya. Kucing anggur. Wis totok maning anu Mas. Pati sida paksa totok maning aku Sri Kandi. Eh. Wah, kowe Piye? Sri Kandi to. Lah sapa? Sri Bombok. Nah. Kowe kok nek iso gandrung aku dhuwit kok nggone Pak Lurah tak wehne kowe kabeh. Wah, Piye to, Mas? iya. Weh, lumayan loh untuk duit, Tor. Lumayan yo. Lumayan. Aku ki pokoke apa ki jenenge entuk saweran ki tak ndum-ndumne ben rata. Heeh. Cakepane Mas itu. Ayo, Wonten Mas. mboten? Aku tengono Mas. Iya, apa to? Aku tengono. Eh, apa iso? Lah wis geduk apa ora kok? Ya ora. Kok yo Ayo, ngarep sing dibawani, heeh, ben digolekne sik cakepane Nggih. Mas, nek mboten apal. Heeh. Digandrung ya Mas Victor. Heeh. Victor ki kengguri kaya kuyang lho ya. Rambutnya dawa, Heeh. Kuyang? Kaya kuyang. Ku yo handal lho niku. Lah niku. Akeh. Alah-alah kok wirawiri. Oh, ae. sik to, Beh Jan. Iki Kita lagi catatan utang iki. Iki yo ngenyek. Ngenyek kuwi ya. Sinden kok catatan utang iki apa ya enek. Lah Ora apa? enak. Ora enak ya. Ora-orane delok to. Iki lho. Walau buan gula loro. Lah iki beras 2 kintal. Iya. Malah bubuh Yo. Sing tak sambung wanci dalu pamundutane sapa delok? pamundutane. Oh, kok ndelok ngecek HP ku barang ya apa mun FMA kok iso. Oh alah, ning HP to. Iya. Aduh. Wis masuk transferan berarti. Ora enek, ora tau transfer. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Agamis. Agamis. Mas, oh, dek Kristen kok. Dulu. Yo. Emanipun Yayi Ponakrami. Digandeng tangane to. Iya. Gitu pura tanganmu ki. Lah, iki sak kempol kuwi, Mas. Lho, padha iki. Oh alah. Oh, iki kok ya. Ya tangane Elek iki yo wis Telapak lho. anggepen aku ki. Iya. Ora ono wanita liya kejaba aku. Ngono lho, Mas. Enten yo. Sik, Kanten kok malah kayak ciduk dawet. Lah, dene kok kaya ngene kok. Kayak nganu dawet Petruk, kayak aku sing ngene, dhek sing cidhuke ngene. Kaya dolanan. Ya, terus Pomo durung so. Mas. Iki lambemu kok apik men. Iki enek apane? Eh, apa lambene nek apane yu? Iki brengos. Tak kira kupu. Kupu kupu kok tek mengo ngene. Ya. Pomo durung sun kang Rasah gawa iki. anggarwa. Eh, jane Nyantel eh. Nyantol. Aduh, aduh, dapet ki wayang ki yo melok dagel ki nyapa ya. Yo ora banyol. Ora banyol kacan. Makro mati yo melo banyol. Terus. Tak tomane ki yo aku digandrung ki yo. Nganu lungguh ning pangkuanmu ngono kae lho. Nah, ya wong ayu ngrejit wae. Piye? Aduh, Ngapa? aku mau duwe wong lanang ini ki tak sembung genter. Oh, iso wong lanang kok iso disembung genter. Lu masane go nyuluh pelem apa piye to? Ngono kae di aku kan biasane dilungguhne kene mak plek ngono. Lah. Lah, iki yo ora yo plek to. Ya kok cilik men. Ayo enak iki, kok ya segede dhewe. Ya menakno. Terima-terima wong ayu. Terima-terimane. Oh. Yo. Boh, jan iki apa? Iso malah ditapok. Ayo to. Lah wong wedok sakmene gedene, wong lanange sakmono pra ya. Ora apa-apa sana. Iso bukune dinggahne. Lah iso. Oh, tekan ndi. Lho ya. Kene lho didelok to kuwi. Iya, belajar. Belajar. Murid belajar. Heeh, iya. Wong ayu. Eh, we apa? We apa? Aye uyu. Aye ayu. Asu. Eh. Ayu. Lah yo ayu. Ayo. Belajar sing tenan kok seneni gurune lho. Seneni kamu. gurune lho. Nggih, Bu. Oh iya. Tenan. Tres tres. Tetres. Omain. Omain di omahe rat gawa. Iki lho sida bawa ora kok malah. Iya kuwi diwaca. Wong ah. Gua aku. Mbok dudul. Apa krasa? Ah, Siti. Ya. Heru ngene iki didul ngene wis gak krasa. Lah, nyapa penyebabnya? Wis dol. Ngawur ya. Wong ayu ngrarucit wae. Heeh. Prandene maksa syukur Pak Tahu. Iya. Ya, heeh. Eh, pesek ro polamu iso guyu to. Diomongi yo deben ora ngono mare. Ayo to sambung rasa. Heeh. Lungguh, Mas. Nanging wanci telu. Ngene lho, Mas, kudu mengamingu ngene. Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah. Wong bobok kaya Lah, bawa bawa iki kare wong dikir. Ya wong kono ki ben pirsa nek sampean ki maca lho. Kono ki ya pirsa ngono lho. Aja kur ngene tok. Kono ki ya penonton, kene penonton, kono ya penonton. Ah. Nah dalah, nah dalah. Nah, menika laku batu iki. Eh anu, baterainya setel kok nek iso mlaku dhewe. Krek ngono. Lah, iya, iya, Barang Nah. krek. Mlaku. Eh, hop. Mati meneh. Mana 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 mana. Kerek. Malah lek dolanan. Api, api, api. Eh, wes, wes. Api, api, api. Kowe kowe dudu untiran kok. Untiran lagi ngarep. Lah tapi ciliki pentil wi. Ya, ayo Tar. Tan ana ingkang rubeda. Heeh. Nyun tak tresna nadyan mung srana piranti gambarmu uga Ya. ngeglo. Dijogeti Mas Sekta. Oke. Sing bisa nyuwara. Hey. Ayo yo. Kenapa, Mbak Mano? Dalu menika sangat antusias warganya, ya Allah, sangat baik sekali. Kok ngono, Mbak Mano? Oh, delok toh, Mas, sampai sekarang masih full. Masih full. Alhamdulillah. Mbak, pilih mangke wonten pamundutan lagu, monggo nggih, Bapak Ibu. Iya, heeh. Nggih, sing sebelah mriku nyuwun lagu napa? Eh, kok guling iki piye ta? Apa to, Mas? Lho, guling kuwi lho. Oh, gucine guling. Eh? Iso guci lho malah. Terus ke iki guci apa wong to? Wong. Kae suara apa? Kae suarane motor. Eh. Ayo nonton. Ayo nonton. Nonton apa? Nonton becak. Wayang. Nonton. Tak kira nonton ik. Ya, entekke, Mbak. Ya. Indah baya. Matur nuwun. Wah, makasih, Mbak Mano. Terima kasih, Mas Victor. Nah, menika saking Pak Lurah, aku tak ndum, Mas. Iya. Kok iso kene iki lho, kene lho ngadeg kok. Ngadeg kok. Tadi dhuwur seh. Iya. Apa to iki lho duwite kok Duwite ning kono. Iya. Ya, Ayo. iki nggone Pak Lurah. Piro kuwi, Tor? Ih, 50. Iya. Gelem ora? Gelem no. Kuwi pira? 50. Ki 100. 50 karo 100. 150. Ya wis, tak kon ngitung tok nerono. Iki lho kok ya. Makasih ya, Mbak Mano. Mas urung. Napa? Sik sitok pamurutane. Apa kuwi? Bajing loncat. Oh iya. Nah iki urung jaget. Bajing. Ayo. Sik bajing loncat. Lah duwe jek 100, aku 50, dek 50 ya pas. Oh iya. Kene, Nduk. Masalah. Oh, ku jek kurang kuwi. Nah, Mas Cemplon. Kuwi apa ya wajib kuwi? Wajib sing nyanyi bajing loncat pamurutane Pak Lurah. Ayo, Mas Cemplon, monggo. Yo nah. Nek gak bajing loncat ya Banyuwanginan. Oh iya. Pinter joget. Wong ngene iki potensi lokal. Kandhani menika anu Panjake Astabrata ora gemen-gemen. Ora gemen-gemen. SMKI STSI. STSI, SMK, STM. Nah. Oh. STM niku sekolah tanpa mikir. Ya. Pokoke Panjake Mas Akbar iki tuwek saya pateni. Oh ya ora no. Tapi sing iki kok urung. Sida mboten niku? Sita, monggo Mas Cemplon, ayo berdiri. Iya. Yo. Banyuwanginan apa bajing loncat, Bu? Lah ya. Bajing loncat Bajing apa Banyuwanginan? Bajing. Oh, bajing loncat tak ini kok nggih. Suara terbanyak Mas Cemplon, ayo. Ayo. Iki lho jek 100. Iki engko sampean bar munggah kan langsung nyimping ning kene dadi Oh, pas nah. to. Pas to ya, Mas? Pas lakon. Nah, pas. Heeh, to ayo. Iya, Mas. Monggo sepati, Mas. Bajing loncat langsung. Ayo, Mas Cemplon. Ya mbok pasangane iki dijak nyedak to, nyaket to. Iki jek sepot. Oh, sik sepot. Jek sepot nah. Menika tepuk tangan kagem Mas Cemplon. Tepuk tangan yang meriah. Iki perlu di DP dhisik. Oh iya. Aja di DP, Mas. Lah kok iso? Duitku ning ndi kae sing 100 ya? Ndene. Kok enek Pak Lurah utang duitnya, Pak? Eh. Mau wis kok. Oh wis lagi ijen ya. Aman aman aman. Iki tugasnya apa, joget? Joget. Oh ya. Ki mong sepote wis aku. Oh ya. Sepote neh Mas Kokono. Ayo. Pemanasan. Tepuk tangan anak-anak, tepuk tangan. Tepuk tangan. Yo. Yo. Ayo lo. Tayung, semi tayung. Tayung. Sami tayung. Oh, Bojonegoro, Bojonegoro. Muter, muter, muter. Aduh. Aduh. Alah alah. Sik to. Napa? Ki mung bajing loncat semi tayub to. Lah kok iso? Nyedak kono Mas Karis. Juga ketok no penonton. Sik, jajal. Rene, contonono, contoh. Kayak Victor ki lho Mas nek joget nih. Gini. Nah, Sampure. sampure weno. Oh, heeh. Warane sik. Kene Mas, kene. Kono. Eh, gak kowe iki lho. Kowe kok kono nah. Kowe kok kono Mas. Anu, Kono. Nah, iya Mas. Ya. Ngapa mbok ulut-ulut ning gulu iki? Kowe kok ketekek ngene kok ora ayo. Heeh, mangga. Ya. Nah, sebelah. Asik, asik. Ayo. Muter, muter. Nah. Kaya kuwi lho Mas. Isa? Heeh. Belajar. Nganu kowe nek gak iso bajing loncat nganu pitik-pitikan. Waduh men wis ayo ndang nembang ora jogeti. Oh, iya, wis, Ra wis wis. wis. Sing kene kok 15 menit tok nggur sepot tok iki lho. Yo. Ayo Mas. Oh, langsung kene ya Mas. Iya. Bajing loncat. Dikeroyok wong lanang loro. Aduh Rama. Oke. Oke. Oke Rio. Allah. Matur nuwun. Ki mung wis mbok anu sangone pun. Sanggup ora? Sakne aku, Mas. Lah iya. Oh alah. Wis, makasih, Mbak Mano. Sama-sama, iki dari Pak Lurah. Dari Pak Lurah. Oh, iya. Ya. Tak nutuke lakon sik ya. Monggo, Mas. Heeh, Srindra kanca-kanca. Iya, Nutuke lakon, nutuke lakon. Heeh, Rama Nitis, Rama Nitis. Dibacutke luwih dhisik. Ah. Muga-muga lakon Rama Nitis bisa kanggo angsar kabecikan, katentreman, kabahagian. Heeh. Satemah Desa Talang antuk anugraha saka Gusti ingkang Maha Nasa, tak derekke, Mak.